Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Lina. Wonten video menika badhe sinau tata cara alih aksara Latin dados aksara Jawa. Nah, saderengipun kedah mangertos wujudipun aksara Jawa, sandangan, masangan, saha pandom panyeratipun aksara Jawa. Nah, menika sampun cumawis tuladha aksara Latin utawi ukara. Nah, sumangga sareng-sareng dipun simak. Nah, kangge miwiti menika dipun serat adeg-adegipun. Lajeng menika aksara Ba. Lajeng aksara Pa. Menika kedah gandul garis nggih. Lajeng aksara Ka. Lajeng amargi menika sigeg, menika ngginakaken pasangan Ma. Lajeng aksara Ha dipun sandangi taling tarung. Salajengipun aksara Sa ananging wingkingipun menika ngginakaken aksara Ka ingkang dipun taling tarung. Pramila taling tarungipun dipun serat rumiyin. Lajeng pasangan aksara Ka. Lajeng aksara Ra, aksara Na, lajeng dipun pangkon. Kados mekaten cara nyerat bapak maos koran nggih. Sampun paham? Nah, sakmenika kedah mangertos nggih wujud-wujud aksara Jawa, sandangan, pasangan saha pandhem panyeratipun aksara Jawa supados langkung gampil anggenipun alih aksara. Nggih, cekap semanten sugeng pepanggihan malih wonten video salajengipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.